Ada swab banget kayak Rene mlebu. Kabar Rut? Sampai bak ndak kepe kabarmu ya. Ya alhamdulillah aku ya apik ngene iki. Dolan ngene iki dolan. Alhamdulillah wedi rong tahun ra ketemu saya iso kumpul meneh. Nah iki topiknya dia ya. Paling yo macet ning perjalanan mau jalan Rene ngono. Wemen ada. Assalamualaikum Rut. Kene Pik, mlebu Pik. Wemen ngene aja Bek. Mau anu bro nek dalan macet tau. Saiki kerja nanti kok saiki. Aku gur iku jualan kotang enek ono Jogja. Kotang apa? Ya kotang brak cewek kae. Laris no malah. Yo alhamdulillah bro kena nggo mangan sehari-hariku. Iya disyukuri wae. Ya iya. Rene apa? Numpak motor bro. Buran aku. Obat tuku bensin. Yo alhamdulillah sithik-sithik yo iso tuku bensin. Paling ber hasilnya adol kotang 3 dino. Dong, kopinya di Iki bos, kopi nih. Yuk, saya kono wae. Itu diombe. Setelah adem rena. Ya bro. Dadi es ini kok. Ya, ora. Lalu topik ora udah tuh. Ora bos aku ora udun suwe. Bakal kotang bisa tuku apa ini biasa. Kuat ya tuh lho. Iya. Winteng paling. Apa kerja apa baik? Orang ada grup WA sekolah iki. Duwe bro. Mbok di lebokke Ada nih apa ini apa iso tuku bakal kotang. iso ning ora iso nggo WA kayane malah. Ya, santaran kan jalan biasa. Apa mbiyen kayane. Kowe suwe-suwe tak nengke malah menghina aku yo. Nah, kebengina apa ya? Terus saya tenang. Mentang-mentang kerja ning pabrik we apa kowe belum tak pecat. Lah kok bakal kotang iso mecat aku. Ya delok wae bro tunggunan sedilit patang-patang menit. Dari mah nesu apa ya? Nah, bang ini kenapa ya bang ini ya? Ini bos tenan kok Cak? Halo. Tolong yo pecaten sing atas nama Rudi. Iki wonge soalnya menghina aku iki. Oke, siap. Tak tunggu. Apa ini ya bang? Meskipun biasa kan. Harus diangkat, sama ini penting dong. Nomornya siapa ya? Tiga tiga. Kalau udah ini kayak be. Halo? Ya siapa? Dari kantor. Apa? Dipecat ya? Apa? Orang ngerti. Lah masalahnya apa ya? Oh ya udah nggak apa-apa. Waduh, bak ya rak kerja apa wis cah. Ketika ada yang menghinamu, tak perlu dibalas. Jangan jadikan dirimu sama dengannya. Jangan marah ketika ada yang menghina. Doakan hinaan itu berbalik menjadi kemuliaan. Ora iso guyu cok, ora iso los cok. Bro, Apa cok? Oh dipecat ya? Sekolah kerjaan. Waduh, berarti tenan kayak. Waduh, maafin ulo. Bos tenan. ora kena wong lingguh.